kantor NU Kecamatan Pakir. Kula nyambung antawis saged dawuhipun Romo Kyai Dawamuddin sejatosipun kegiatan masyayikh sekaudanan campur darat ini boten namung kitab Kasifatus saja, menawi kitab Kasifatus saja ini naming selapan sepindah ben malam Rebu napa ya? Rebu Legi secara bergilir mungkin sing nyuwun sinten kenging mawon dipenting istiqomah boten prei boten mauquf karena berkali kegiatan kitab muhadzab setiap malam Jumat manggenipun giliran manawi boten kang nyuwun nggih menika tetep wonten ing pondok Bakalan nomor kali wonten ing pondok Sambitan tepatipun wonten pondokipun Romo Kyai Toha Maksum menawi teng Bakalan tepatipun teng pondokipun Kyai Syafi'i Bakalan lek boten enten kang nyuwun dados jenengan sing dereng paham kula jak sesarengan kompak semangat tumut musyawarah kita kasebat senajan to awake wis mulih go pondok ning tolape terus nambah ilmu terus panyuwun kula ngaten indah malih atas nami pengurus MPC Kecamatan Pakir sedaya kekirangan saking napa kemawon termasuk panitia penyelenggara wontenipun musyawarah kitab Kasifatus saja sing disingkat ngobar ngabar ngaji bareng ngopi bareng ning cara ngopine ndek enak ya ora apa-apa sing penting logone ngoten niku. Dadi intine ngaji bareng ngopi bareng wong tambah jajan tambah sego niku ora apa-apa. Wong ora eneng ngopi tok mawon pun bagus. Ngoten nggih. Nggih, tas nami pengurus MPC Kecamatan Pakir pindah malih kirang nyuwun nyumpapunten saking kawula cekak semanten wabillahi taufik wal hidayah wa ridho wal inayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Romo Kyai Platuri buka. Wa usul khassah wa alif hadzal kitab Kasifatus saja barakallahu lakumul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. Amin. Wa sallallahu ala sayyidi waladi adama Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ajma arwa asadi man hadara fi al-masjid sijabu sifatul afiyah wassalamah barakallahu na'iman nafi'an lahul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. Rabbi ighfirli wa li walidayya wal mu'minina amin ya rabbal alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah. La haula wala quwwata illa billah. Ma ba'du. Dumateng para bapak yai, para kanca sedaya ingkang sami rawuh ingkang kawula hormati, langsung mawon niki selak dalu ngoten nggih. Tugas kula namung ken maos matane yektosipun penjabaran ingkang badhe dawuhaken Pak Yai Nur Salim Ketua MBC Tanfidiyah MBC Pakel nggih. Ranten tasih mundur bilih dereng rawuh mengke kasuwun panjenenganipun Romo Yai Syafi'i ingkang paring penjelasan. Sinten? Mbah Mas Gun. Oh, nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid dharain amin. Bismillahirrahmanirrahim. Faslun utawi iki iku ana fasal suwiji. Syurutu jam'it taqdimi utawi biro-biro syarate jamak takdim
iku arbaatun wonten sekawan. Rupinipun al-bida'atu ngawiti Sohifah 829. Rupinipun al-bida'atu ngawiti bil ula kelawan salat kang pertama. Wa niyatul jam'i lan niat jamak fiha ing dalem sholatul ula. Wal muwalatulan nuli-nuli bainahuma ing dalem antarane sholataini ai sholatul ula wa sholatul tsaniyah. Ingkang terakhir wadawamul uzri lan langgenging uzur. Bismillahirrahmanirrahim. Faslun ay hadza faslun utawi iki iku ana fasal suwiji. Syurutu jam'i takhiri utawi pira-pira syarate jamak takhir iku itnani wonten kalih. Rupinipun kalih niyatu takhiri niat ngakhirake waqt bagia halih temen-temen isih keri min waktil ula saking wektune salat kang pertama nopo sing tasih keri tasih nggih tasih tetep ma wektu yasa kang amot apa ma ing ula. Wadawamul udri lajeng langgenge uzur ila tamami tsaniyah tumeka maring sampurnanipun salat ingkang kaping kalih. Setunggal malih. Bismillahirrahmanirrahim. Faslun utawi iki iku ana fasal suwiji. Syurutul qasri utawi pira-pira syarate qasar iku sab'atun ana 7. Rupinipun 7 ayyakuna yen to ana apa safaruhu pelungane wong ana iku marhalataini kalih marhalah. Wa ayyakuna lan yen to ana napa safaruhu ana iku mubahan kang den wenangake. Nomor 3 wal ilmu lajeng ngaweruhi bijawazil qasri kelawan kawenanganing qasar. Wa niyatul qasri lan niat ngosor ingdal ihram ing dalem nalikalanipun takbiratul ihram. Wa antakuna yen to ana apa as-sholatu salat ingkang dipun qasar ana iku rubaiyatan salat ingkang bangsa sekawan rakaat. Syarat saklajengipun wadawamu safari lan langgenge pelungan ila tamamiha tumeka maring sempurnaning salat. Kang terakhir wa alla yaqtadiya lan yen to ndak manut sapa wong bimutimen kelawan wong kang nyempurnakake salate ming fijus ndak manut ing dalem bagian ming salatihi saking salatipun mutim. Katen mbok pilih tugase kula namung maca matanipun. Monggo ngengingi penjelasanipun badhe kadhawuhaken dening panjenenganipun Mbah Mas'ud monggo Mas'ud. Bismillahirrahmanirrahim. Faslun wa surutu jami takdimi arba'atun. Menika fasal mertelaken pira-pira syarate jamak takdim ingkang kathahipun wonten sekawan. Nomor setunggal ngawiti salat ingkang awal. Lan nomor kalih niat jamak ing dalem salat ingkang awal. Artosipun salat ingkang awal inggih punika upaminipun dhuwur kalih ngasar berarti tenggene salat dhuwur. Titik-titik nggih jenengan masalahaken. Lan nomor 3 nuli-nuli antawisipun salat kalih kala wau.
Dhuwur kalian ngasar ora dipisah, ora mufasil. Kanthi mufasil ingkang ngluwihi saking wektune salat 2 rakaat sing mayar. Artine salat 2 rakaat sing mayar iki salat sunat sing dirah rukune tok. Di salat sunat 2 rakaat sing mayar artine dirah rukune tok. Dengan menit 2 menit niku iso boten padha. Lewat 6 karo wong tuwek kok ora padha. Sing terakhir langgeng uzur. Langgenge uzur. Artine langgenge uzur teng mriki niki ya uzure jamak kan krana lunga utawa krana udan. Lan jamak takdim niki. Ning nggih takdim kare mawon. Niki sing jamak takdim. Karena loro niki wis khilaf ba'dul ulama karena loro kena. Ngeten. Manawi ningali tafsiran-tafsiran, memang awake dhewe niki rada kaget. Rada kaget. Terutama tenggene nomor 3 lan nomor sekawan akhirnya justru malih kabeh. Tafsirane mualah bainahuma ai baina salataini qala Sayyid Yusuf Az-Zubaidi fi irsadil anam bi alla yahsula bainahuma tawilan wa zalika bi qadri raqataini bi aqala mujiun fa in ihtala sartun min hadhi salasa salasaniyah fi waqtiha wa hadhi surutu salasa sunanun fi jami'i ta'khiri intaha. Miturut Sayyid Yusuf Az-Zubaidi masalah mualah antawisipun salat ula lan saniyah niki aja sampai kurang sangka apa jenenge luwih sangka salat sunat 2 rakaat sing mayar. Lah teng kitab-kitab lintu niku mayar ngoten dawuh. Teng mriki biakola. Tafsirane teng mriko teng kitab Nihayatuz Zaid sing kula delok niku salat sunat 2 rakaat sing mayar iki piye? Ya kuwi mung dirah rukune tok. Sunat-sunat ndak diwaca. Niku manane sing khafifah, enteng. Ngeten. Wa zalika bi qadri raqataini fi aqala musiun fa in tala sartun min hadhi salasa salasaniyah fi waqtiha. Lamun to cacat salah siji sing nomor 2 niki ya disolati ing dalem wektune, berarti lek cacat berarti salat sing nomor 2 tengah asar. Terus salat sing pertama piye? Cuma pertama kan ada wis sah. Lek cacat syarat niku wau. Terusaken nggih. Sing nomor sekawan langgenge uzur. Tafsirane teng mriki niki dawamul udri. Rabi wa dawamul udri. Bako usafari ilal ikrami bisaniyah. Tetepe lunga maring takbiratul ihram lawan takbiratul ihrame salat kang nomor 2. Berarti takbiratul ihrame salat ngasar niki isih tengene pelungan. Senajan to mungkin teko tengah-tengah teko ngomah, mboten apa-apa. Nyapa kok salat kok ngono? Upama salate iki tengene kendaraan. Salat kendaraan kaya teng Safina, teng perahu jaman biyen haji. Ngoten iki sing penting takbiratul ihram madhep kiblat, mengke teruse niku terserah terserah montore kendaraane madhepnya iki terserah. Pangkah mlaku mawon. Ning salat ngasar niki teko tengah-tengah kok wis teko negarane, daerahe, berarti wis entek. Kok ngomah.
kanggo omahe. Nah, ini berarti wis mboten nggene pelungan. Mboten entek nguzure safare niku. Niku mboten napa-napa. Sing penting takbiratul ihrame salat sing nomor loro isih ing dalem pelungan. Iki manayu wonten masalah sabab jamak takdim. Nggih disambung terus ya. Sibuk diterusan apa anu samein? Iya. Maslun fi syuruti jawasi jam'i takdim. Yang biasa kita tahu seseorang itu boleh untuk menjamak takdim itu kan karena safar. Karena dia itu bepergian. Seperti contoh-contoh yang Yai aturaken wau itu adalah contoh ketika seorang bepergian yang berdampak boleh untuk menjamak takdim. Tapi dalam qaulunya itu safaran matoron itu ada contoh lain alasan diperbolehkan untuk jamak itu adalah karena hujan. Kita kok kowe nak mendok. Mboten, nggih. Iki seperti apa nih penjelasan? Nggih. Hujan itu. Ya, penjelasannya gara-gara hujan jamak takdim. Hujan niku wong mau teng mriku niku salat. Biasane jamaah nggih. Utawa biasane ya ora jamaah ya salat. Teng mriku pas salat dhuwur kok udan. Lek ngono ngasar tak jamak takdim pisan. Iki ora salat. Isih arep mangkat salat kok udan. Kenging, mboten perlu deres. Pokoke sekira teng mlampah niku klambi teles. Ora deres banget mboten. Mboten perlu deres teng mriki genah mboten keterangane mboten perlu deres sing penting udan sekira mlampah ngoten niku rada bletok kurukur terus klambi niku rada teles ya kurukur ora kok oplok-oplok ukur-ukur niku mboten kenging. Kok kowe enak men iki? Mboten. Iya. Kira-kira ilaten apa niku kowe enak men? Oh, ngoten. Ilaten apa kira-kira? Oke. Memang dasar dari pelaksanaan sholat jamak takdim bukan karena bepergian ya, dan bukan karena khauf min ghairi khaufin wala safarin, itu diantaranya adalah karena hujan, yaitu An-Nabiya sallallahu alaihi wasallam shalla bil Madinah sab'an wa samaniyan az-zuhra wal asra wal maghriba wal isya min ghairi khaufin wala safarin. Ya, tanpa faktor khauf dan tanpa faktor safar Nabi pernah melakukan sholat jamak takdim. Kemudian hadis yang tidak ada penjelasan mator itu ditakwil oleh Imam Malik bahwa dzalika fi lailatin mutiratin, pada malam yang hujan. Nah, apakah ini mutlak hujan atau ada syarat-syarat tertentu? Dalam penjelasan kitab lain disebutkan ada dua syarat yang harus terpenuhi diperbolehkannya jamak takdim karena hujan. Yang pertama, antakuna sholatu jamaatan, sholatnya dilakukan secara berjamaah. Yang kedua, bimasjidin ba'idin urfan, sing rawuh ya nang. Masya Allah. Pakar ini. Oke. Syaratnya yang pertama harus dilakukan berjamaah. Jadi kalau jamak takdim faktornya karena hujan, tidak boleh sholat munfaridan, harus jamaatan. Yang kedua harus di masjid. Masjid pun harus ba'idin urfan, yang jauh dari rumah. Jadi kalau sekarang ini masjid-masjid dekat dari rumah ya tidak memenuhi syarat.
Misalnya Pak Yai Maksudnya ya kan lho, sing agah Mas sing kena. lah ya oleh. Lah omahe jenengan kan karek mencolot ndak oleh. Jenengan ndak oleh nek gara-gara hujan sama takdim niku mboten asal. Sing omahe adoh. Ba'idin urfan, ukurannya ya uruf sekira adoh. Ya. Ini juga dijelaskan ba'idin itu mengapa ya ta'adzal muslim bil matori fi tariqi ilaihi, yang seseorang itu dalam perjalanannya untuk ke masjid ini mendapatkan kesulitan, mendapatkan adza, kemelaratan. Jadi kalau ringan-ringan saja ya ndak lah ya. Tapi nek teng mriki nami kalih syaratnya. Oke. Yang kedua istidamatul mator awalas sholataini wa inda salam minal ula. Hujannya masih terus berlangsung ya, dari awal sholat sampai selesainya salam sholat yang pertama. Nah, teng riku napa teng bab mator memang. Kene kowe enak iki syarat iki. Kalih kowe enak bareng malah. Ora ning syarat. Monggo dibahas lagi niki. Niki ada penjelasan seperti itu. Jadi harus antakuna sholatu jamaatan fi masjidin ba'idin urfan yata'adzal muslimu bil mator fi tariqihi. Ini ada penjelasan seperti itu. Napa? Syaratnya hujan bil mator. Wujudul matar fil awali sholataini Wa bainahuma Antatakhaluli minal ula la yadru in qata'u fi asna'il ula Abisaniati harus ke masjid. Harus ke masjid. Harus jamaah. Nuwun sewu lho niki sadurunge dilanjut nih. Nggih. Kados tengene kitab awake dhewe sing musyawarah niki kok nami kalih syaratnya. Amal jamu lil mator payustaratu wujudul matori fi awali sholataini wa bainahuma wa inda tahalluli minal ula wala yaduru in ita'uhu fi asna'il ula awisaniyati au ba'dahuma. Niki kok sekeca menjajak itu mriki. Ming loro syaratnya. Ndekne kudu syarat jamaah wis enten. wa amma jamul matori fayus Syarat tinggal yo. Wujudul matori Genah ta genah. Niku piye iki Bapak? Khilaf masalah syarat. Coba dipaham betul-betul ini. Iya. Dipaham betul-betul. Wa amal jamu lil mator fayustaratu Wujudul matori fi awali sholataini wa bainahuma wa wujudul mator bainahuma wa min tahallul. Sekarang gini nggih. Kita pahami dulu hikmah dibalik diperbolehkannya jamak takdim. Jamak takdim atau jamak takhir itu kan apa hikmah ini kan wa ma ja'ala 'alaikum fid-dini min haraj. Allah tidak menjadikan untuk kalian dalam urusan agama itu sulit. Ya. Ada haraj ya. Jadi intinya kan itu jamak takdim atau jamak takhir itu rukhsah, kemurahan yang diakibatkan adanya kesulitan. Nah, di antara kesulitan yang muncul itu adalah disebabkan safar. Nah, kemudian ini ada kasus mator. Tentunya mator ini adalah mator yang menyebabkan kesulitan. Nah, kesulitan dalam hal ini dijelaskan dalam yang lebih jelas ya. Itu adalah ba'idin yang rumahnya jauh. Kalau tidak ada kesulitan, terus mengapa diperbolehkan jamak? Nanti karena kemurahan Gusti Allah. Nah, kemurahan itu pasti ada itu kesulitan. Wa ma ja'ala 'alaikum fid-dini min haraj. Pasti itu. Jadi kalau tidak ada kesulitan ini ya minimal hajat, ada hajat. Jadi minimal standar minimalnya itu hajat atau masyak, yang atasnya masyakot itu ya. Nah ini minimal ada hajat atau masyakot itu. Kalau tidak ada apa-apa, tidak ada unsur hajatnya, tidak ada unsur masyakotnya, ini saya kira kemurahan itu tidak ada. Al-hukmu yaduru ma'a illatihi. Jadi illati perbolehkan jamak itu adalah rukhsah, kemurahan adalah adanya
hajat atau masyakot. Ada hal lain. Okay. Adanya rukhsah itu diukur dari masing-masing orang yang ingin. Nah, diukur dari masing-masing orang yang ingin menjamak atau mengqashar. Jadi kalau memang merasa berat itu boleh menjamak dan mengqashar atau mengqashar. Kalau tidak berat atau mungkin masih ragu, yang itu tidak diperbolehkan. Boten. Orang merasa ngoten. Wong iki pancen nggih suguhane Gusti Allah kok dhaifullah. Nggih, suguhane Gusti Allah nyanggen umate pancen niku lek kata lain kita tahu dhaiful. Apa jenenge suguhane Allah? Niku mengke bahayane lek terus tinggi anu nggih latalaku. Tinggi dulanan ibadah niku mengke. Jadi tidak mempergunakan rukhsah karena memang itu adanya darurat, karena rukhsah itu diambil oleh inisiatif sendiri hanya untuk tanah ibadah. Bahayanya teng mriku niku. Makanya tidak diperbolehkan menjalankan rukhsah apabila benar-benar tidak ada darurat. Darurat itu yang bisa mengukur orangnya sendiri, pelaku sendiri, file sendiri. Ora ngono, ora Kalau memang ragu, Coba ya. kalau memang ragu iki darurat apa duduk, itu tidak diperbolehkan rukhsah. Tak terang ya. Jadi ini ada penjelasan dari hadis itu ya. Hadis yang menjelaskan tentang Nabi pernah melakukan jamak takdim tanpa ada bepergian dan tanpa khauf. Itu ulama dalam menakwilinya ini macam-macam. Ada yang menakwili begini. Wahta ini ya. Wa minhum man qala huwa mahmulun alal jam'i bi udhril maradi au nahwihi mimma huwa fi ma'nahu minal a'dzar. Jadi hadis itu diartikan bahwa Nabi menjamak itu karena sakit atau semisal mimma huwa fi ma'nahu minal a'dzar. Wa hadza qaulu Ahmad bin Hambal, ini pendapatnya Imam Ahmad bin Hambal, wal Qadhi Husain min ashabina. Wahtaraul Khattabi wal Mutawali war Rawyani min ashabina. Wa huwa al muhtar fi ta'wilihi li dhahiril hadis wa li fi'li Ibnu Abbas wa muwafaqati Abi Hurairah. Wa li annal masyaqqah fihi asyaddu minal matar. Jadi penakwilan pertama, Nabi melakukan jamak takdim tanpa khauf dan tanpa safar itu karena hujan. Penakwilan yang kedua itu karena sakit. Ya. Kemudian dijelaskan karena ilat sakit itu lebih berat daripada masyakotnya hujan. Nah, kemudian di bawahnya dijelaskan begini. Bahkan wa dhahaba jama'atun minal a'immah ila jawazil jam'i fil hadhar lil hajat limal la yattakhidhu adatan. Rangkaian berikutnya di bawahnya lagi, di bawahnya sakit, di bawahnya mator itu hajat. Jadi boleh menjamak takdim di rumah karena ada hajat. Misalkan punya gawe, punya kesibukan apa, atau punya pekerjaan yang tidak bisa ditinggal. Ya, misalkan dukun bayi pas deng-denge garap wong bayi, nah itu diperbolehkan. Pasuat boleh diperbolehkan, ada hajat. Ini bahkan itu bisa wajib ya, kalau li ingqadhi ghoriqin, untuk menyelamatkan orang yang tenggelam itu bahkan bisa menjadi wajib jamak takhirnya. Jadi di sini pasti ya ada kemurahan, itu pasti ada ilatnya. Kalau tanpa ilat itu ya saya kira tidak ada. Moro-moro ya rukhsah itu unsurnya ya ada itu Pak. Kesulitan, ada minimal masyaqqah. Begini Pak. Okay. Jadi yang dikasih batu saja itu dengan siapa itu sebenarnya hilaf atau itu melengkapi Pak? Apa? Yang Kan yang dikasih batu saja itu kan syaratnya mudah sekali gitu ya. Kenapa wow ini? Namanya wujudul mator. Hanya wujudul mator. Kalau matornya masih ada ketika takbiratul ihram yang kedua, hanya seperti itu. Berarti itu melengkapi, maksudnya yang menyampaikan yang itu melengkapi atau memang ini
ngilang ngoten. Iya, coba. Memang napa? Yang jelas bahwa jamak qashar itu kan rukhsah. Rukhsah niku kemurahan. Kemurahan kalau jamak, kalau qashar niku sebabe harus berupa safar dengan syarat-syarat tertentu. Kemudian kalau jamak niku jamak itu kemurahan yang sebabnya bisa safar, bisa mator. Tadi kan disampaikan yang paling ringan itu hajat. Hajat ya. Cuman niki sing hajat niki ojo banter-banter. Terima tamu manten jamak. Artinya yo enek nek kitabe di Bugiyah itu ada, cuman aja banter-banter ngoten tok nggih. Sebab mangke khawatir nggih niku akhirnya sembrono dan sebagainya. Terus begini, memang kalau mboten nggih. Masalah niku yo banter-banter, mau iku kok mau banter-banter. Nggih, artosipun anu napa pertama kita napa kita menggunakan pendapat yang umum mawon, yang pendapat yang umum artinya napa niku pendapat yang kuat nggih niki lebih ikhtiyat. Jadi memang kalau dalam permasalahan jamak bil mator nggih niku ada syarat-syarat, sebenarnya banyak syarat-syaratnya niki. Di antaranya satu harus dilakukan di masjid. Kalau di rumah ndak boleh, kalau jamaah neng omah karo keluargane kok udan terus salah jamaah ndak boleh ini. Nanti ilatnya sebagaimana sampaikan Pak Syafiq tadi. Jadi harus dilakukan di masjid, harus hanya jamak takdim saja. Takhir ndak boleh ini. Jamak bil mator itu ndak boleh takhir. Oh iya, ndak boleh. Harus jamak takdim. Nanti ada alasannya. Kemudian syarat diperbolehkan malih itu yang pertama, jadi hujan itu ada pada awal takbiratul ihram sholat pertama, kemudian awal sholat takbiratul ihram kedua, dan salam dari sholat yang pertama. Nah, niki sebenarnya ngenten. Niki lek berpijak dari pendapat sing mayoritas niki, muktamad niki. Jadi kan kalau orang niku biasa jamaah, ada orang biasa jamaah di masjid. Kebetulan jamaah di masjid pada waktu zuhur. Kemudian ternyata pada waktu zuhur hujan. Awal takbiratul ihram hujan. Kemudian kalau dia pulang setelah awal takbiratul ihram hujan, kemudian salam sholat pertama niki juga masih hujan. Umpama dheweke niku mau mulih dhisik, umpama dheweke wangsul riyin di rumahnya, ini karena masih hujan tadi balal, diprediksi atau dimungkinkan nek balik niki masyakoh, maka akhirnya syariat itu ada keringanan bagi orang semacam ini. Ora usah mulih, tapi langsung kena dilakukan jamak. Berarti mafhumnya miturut dawuh niki, lek kira-kira udano deres tapi nek omahe mung pinggir omah omahe sanding masjid ndak boleh, mboten angsal ngoten lho. Mula dari dipahami dari ilat ini. Lah lek mengko umpama napa enten peluang oleh ya balik mau sing berarti bukan karena motor tapi hajat sing ngisor dhewe maune aja banter-banter nih wae. Kayak omanten ngoten nggih. Terus kita harus memahami kerangka napa konsep di dalam jamak lil mator menika. Jadi masih syarat misalnya ngeten. Hujan itu ada pada takbiratul ihram sholat pertama,
salam sholat pertama, takbiratul ihram sholat kedua. Tapi diperkirakan mergo omah niki wau cedhek karo masjid, ini pun tidak boleh mboten bareng. Karena tidak ada masyakoh ketika niki lho. Maka akhirnya ilat yang memperbolehkan, rukshoh yang memperbolehkan ya krana masyakoh niki balik menika ngoten. Ila akhiripun cuma kula dereng ngertos niki ada pendapat sing khilaf sing luwih enteng napa mboten lah niki to kok. Nggih. Kalau kita kayak kita aja yo. Lagi ngeten mawon kula waosaken sing teng Fathul Qorib. Teng Fathul Qorib nggih, niki Fathul Qorib. Wa tahtasu rukhsatul jam'i bil matar bil musalli fi jama'atin bi masjidin aw ghairihi mimma wadhi'il jamaah. Ndak harus masjid, tapi pokoknya nggon musala ya nggon jamaah. Wa ghairihi nggih. Mimma wadhi'il jamaah ba'idin urfan. Fathul Qorib niki. Ba'idin urfan. Jadi padha karo sing kula waca mau. Wa yata'adzaz zahib lil masjid aw ghairihi mimma wadhi'il jamaah bil mator fi tariqihi. Nah niku nggih. Jadi tetap ada niki. Begitu juga dalam kitab Zubat. Kama yajuzul jam'u lil muqimi limatorin lakim ma'at takdimi imutirat indabtida ilbadiya wa khatmiha wa fibtida isaniyah lima yusol lima jama'atin ida jamim ba'idin masjidin nalal adha. Teng niku ngeten nazomane lima yusol lima jama'atin ida jamim ba'idin masjidan nalal adha. Tetap ada masjidin ba'idin nalal adha. Ya jadi ini. Dan niku teng napa? Fathul Qorib kalih Zubat, nazom Zubat. Ini sebetulnya antara takbir dari kitab-kitab mana sebetulnya kesimpulannya itu sama, bukan di kitab Kasifatu saja itu begitu ringan, itu tidak sebetulnya. Coba kita baca sekarang. Wa amal jam'u lil matori fayustaratu wujudul matori fi awali sholataini wa wujudul matori bainahuma wa wujudul matori fit tahalluli minal ula niku. Jadi udane iki panggah niki mboten kok mampet. Jadi wujudul mator fi awali sholataini wa bainahuma ay wujudul matori bainahuma wa wujudul matori inda tahalluli. Jadi wa inda tahalluli iki ngatope kan panggah wujudul mator to. Salam. Jadi wujude salam sangka salat sing awal. Tapi upamane nyatu ya udan ki ana kalane bres terang. Bres terang. Upamane iki. Niki wala yaduru ing kita unggu fi asnail ula. Misalnya di tengah-tengah salat yang awal itu kok hujan itu mereda, itu tidak jadi bahaya, tetap boleh. Awisaniati atau terangi hujan mau pas neng tengah-tengah sholat kepindu fi asna isaniyah au ba'dahuma atau setelahnya ula dan saniyah itu hujannya mereda, itu ya juga tidak menjadi bahaya. Sebetulnya ini antara takbir dari kitab-kitab itu tadi itu sama sebetulnya. Tidak ada istilahnya kok di sini ringan, di sana tidak berat. Ya ora sama, kono kudunya masjid tok aja.
Ini ada yang sebetulnya masjid. Loh, ini yang wujudul mator. Anu apa itu? Jamak mator syaratnya yaitu mumpuni. terus ditambah yaitu dilakukan di masjid yang jauh dari rumahnya. Nggih. Itu. Tak kira mau wonten sebetulnya masjid. Duh, mboten. Iya. Mboten enten. tempat jamaah. Tempat jamaah. Masjid, musola. Ya, tempat jamaah yang jauh dari rumahnya. Itu. Ya. Kira perjalanan ke tempat jamaah. Terus ngene lho niki masalah ini. Upama awake ngamal kasih patu saja lho mboten kena kan ngono. Lah ya ngono terusan intine. Apa ya ana sing wani iki? Lho, kok kiai niki wani. Bila ning omah apa jenenge ngudur to iku. Padahal dawamul mudhri. Kalau itu dijalankan di rumah bukan di tempat jamaah yang jauh dari rumah itu iya. Ya kenapa dikasih patu saja kok disyaratkan dawamul mudhri? Ya. Iya. Ya udur kuwi lho, Mak. Iya. Jadi kalau di rumah nah, itu namanya bukan ngudur. Ngudur apa kuwi? Sabab udan kena jamak ngono tok. Ora nang ngudur-nguduran. Udan itu ora udane, Mas. Orang faktor udan. Udan itu mengapa memperbolehkan itu bukan karena udane, tapi karena apa yang ada di balik hujan. Iya, ada ngudur. Iya, itu. Jadi lek kita tahu itu pancen wong iki istiqomah jamaah, istiqomah nggih. Istiqomah jamaah, krana istiqomah kuwi kan kita dengan keistimewaan diolehi jamaah takdim. Nek kita itu niku. Ya. Sudah itu sudah jelas. Nggih. Nggih, monggo. Tanyakan adalah sesuatu hal yang sering kita alami. Ya. Ketika menjamak sholat, tapi bukan karena safar ataupun mator, tapi karena karnaval. Oleh sering terjadi. Karnaval ini masuk hati atau karnaval? Nah, oleh orang atau kalau yang membolehkan atau enggak? Itu justru maksiat. Rukhsahnya Allah memberi kemurahan itu tidak diperuntukkan kepada yang maksiat. Karnaval maksiat. Ya ndelok pupu-pupu kaya ngono kae betul. Anyar teko. Karnaval itu orang ibadah, soalnya kubul wonten minal iman. Tapi prakteknya tidak seperti itu. Ya lungo ae lah ya ana buku-buku kondalan ya. Wah, lek sing mau wacak sampai teko pangkal-pangkal ngono kae kan dia mari. Iku lho. Lek ngelatih sing rono kacat iki kaya sapi wae. Kacat iki batasnya pinten? Rono kacat. Masalah karnaval kudu diam iki kok. Tahu jeneng kacat wae, kacat iki ada batas-batasan. Hajat sing syar'i. Iya, gitu. Yang dilarang oleh salah itu tidak santri yang dengan hafal lho ya. Dari santri. Maca api-api, iku lek sing ora maca api-api kan resikone piyambak-piyambak. Menjalankan sunnah, meninggalkan kewajiban ini jenis maksiat atau maksiat. Lho iku ya di sini. Ora ngono kuwi ae. kowe kok iso suudon karo wong karnaval iki. Apa tau nglakon? Apa tau nglakon iki sampean? Ora trimo suudon yakinan iki. Yakinan. Sebenarnya karnaval itu kan benar cara masyarakat ini. Dikongkon desa tahu pemerintah lah. Itu memperingati 17 Agustus. Tapi orang perintahnya kan ngasih di sholat. Iya. Iya, boten orang La ta'ata li makhlukin fi maksiatillah niku. Masalah tinggal sholat itu barang sing anyar teko. Siji nggih barang mubah niku lek pemerintah sing ngakon malah robah kuwi. Malah robah. Masalah rasolan ini kan pemerintah ora ngakon, kan pribadi. Kayak hari santri menghimbau
Kapotan apa? Kapotan. Anu yang anjurne hari santri dimeriahkan semeriah-meriahnya. Coba mohon untuk diterangkan sejauh mana lil hajat tadi. Itu hubungannya hajat, Bang. Nggih. Hubungannya lil hajat. Terus hajat sampai di mana? Ya, tentunya hajat ya hajat yang syar'an ya, yang syar'ian. Kalau apa karnaval itu apakah syar'ian? Ya, kalau misalkan ya pemerintah tahu bahwa karnaval itu pasti akan nerak sholat, itu apakah bukan berarti apa perintah pemerintah itu melanggar syara? Bahwa la ta'ata li makhluqin fi maksiatil khaliq. Jelas, prinsipnya kan jelas. Wong perintah iki jelas sih karnaval nerak sholat. Apakah kemudian perintah ini kemudian Harus ditaati. termasuk hajat syar'i? Kan ya tidak, masalah hajat itu hajat yang syar'an. Maka Pak Anang itu kan sering Pak nih menganjurkan membuat surat resmi kepada pemerintah Kecamatan Boyolangu, Alhamdulillah. boleh karnaval dengan syarat ini gitu. Ki Pak Anang tidak? Oh ya, ngeten nggih. Ya memang yang jelas nek fikih niku, kalau fikih niku kalau napa di loske nggih koyok-koyok ora enek sing ora khilaf kan nggih. Cuman permasalahane kalau ini kita sampaikan dadi apike apa malah tasahul fiddin. Mula teng mriku teng kitab niku disebutaken adabul alim wal salah. Orang alim itu ndak boleh menyampaikan suatu pendapat sing aneh, sing lemah kepada orang awam kalau hal itu bisa menyebabkan tasahul fiddin, gegampang di dalam agami. Yo nikah tanpa wali ning mon enten kok kaule. Tapi masalahnya kalau disampaikan kita ndak usah anu, teman umpama diparil wis cara anak-anak kita dhewe dicolong wong dinikahi tanpa wali mesti ngamuk-ngamuk gitu. Lek kaule ada itu, ada. Tapi bukan Syafi'i ngoten nggih. Cuman akhirnya cuman ngeten, mula wau jane ngeten nggih. Kalau dari sebab kosor itu harus safar yang tawil. Lajeng kalau napa jamak itu sababe jane kathah. Ana kalane sababe safar lek niku genah sami kalih kosor. Utawa lil hajat, utawa mator. Nek mator yang kita bahas wau syarat-syarate. Lajeng enten jamak lil hajat. Tapi cara enek meneh jane jamak bi ghairi sabab. Lho kuwi aneh meneh. Ning lho, ini artinya kita menyampaikan kaul ulama ning liri-liri mawon. Fi madhabihim fil jam'i far'un nggih, dadi al hadar bila khaufin wala safar wala marad. Madhabuna wa madhabu Abi Hanifah wa Malik wa Ahmad wal jumhur annahu la yajuzu wa haka Ibnul Mundhir an Thaifah jawazahu bila sababin qala wa jawazahu Ibnu Sirin li hajatin au malam yatakhidhu adatan. Jadi niki permasalahan anu niki, permasalahan sabab daripada jamak. Menika jane macam-macam nggih, ana kalane tapi nek sing jelas kalau pendapat sing kuat niku namung kalih mawon. Lek mboten safar nggih mator. Kalau selebihnya niku itu pendapat yang lemah. Lah kita pendapat lemah niku aturane mboten oleh nggih ifta. Kalau kita ditanya itu ndak boleh sebenarnya kita menyampaikan langsung. Kok lek nang kitab ngene enek keterangan ngene karek awakmu wani apa ora? Ngono tok.
Nggih, liri-liri. Nah, cuman napa menika kantun ngeten mawon. Dan bahasa kula, cara bahasa kula sami aliyane wau. Dadi kita bisa mengamalkan jamak lil hajat. Ini paling ora lah kita saged ngukur. Kira-kira hajat itu sing memang kebelet ngoten. Contone napa manten. Contone manten. Lah lek manten niku rata-rata kan kabeh wong ngarani cara arep radi enek ning ngono kan ya ndak pantes dos pundi ngoten. Nah, benten kalian ngapunten kaya karnaval kaya delok bal-balan malah saiki lho kok sanuke kok karnaval sing bal-balan melu-melu wae. Lho ku yo hajat. Olahraga kan hajat ya to. Lah cuman kan ya ndak pas ngoten nggih. Terus Katus-katusnya hajat sih kan enek. Nek hajat itu intine kan nggih perkara sing kita butuhi tapi sing mboten melanggar. Akhiripun lek wonten MUI nggih, kula nate biasane kula pun juga di samping di LBM di Komisi Fatwa MUI Kabupaten Tulungagung komunikasi kali napa Yai Hadi barang niku biasanipun kita Pak setiap mau Agustusan kita memberikan masukan kepada pemerintah kalaupun toh mengadakan kegiatan karnaval niku pertama satu dianjurkan untuk tetap menjaga sopan santun etika adat ketimuran niku lho. Nah, jadi tidak kasful aurat dan seterusnya. Yang kedua tidak mengganggu waktu sholat. Ini kita perhatikan terus. Kalau kegiatan malam setelah sholat isya dan seterusnya ya mbuh kita kan mboten urusan diinggep lan mboten sanes urusan kita sing penting kita menyampaikan lah mengki lek malah didudahi wis ora apa-apa jamak malah akhirnya mumet jamak tarki malah enek mah tarki jamak tarki mula menggah kula nggih nek untuk semacam kados napa karnaval niku malah kita ndak usah napa mboten usah kita nggih dalili dengan malah goleki memperbolehkan mangke malah tansaya ndodro niki mangke. Malah nek saged kita memberi masukan kalaupun toh karnaval prayogine misale Minggu pagi. Nek pagi kan wektale luwih panjang ngoten. Terus artinya ini sebagai tanggung jawab kita soalnya umat niku nek diparingi dibuka celah niki mungkin malah kelonggaran akhirnya tansaya ndodro mula nek fikih niku makanya bahasa waman tafaqaha walam yatasawwaf faqat tafassaqo wong niku lek kur kefikihan tapi orang gawe ndak diimbangi dengan tasawuf fasik biasanipun soalnya nggih ngoten niku tasawuf ngono lah nek tasawuf tanpa fikih ya tazandaka mula akhirnya kedah imbang nggih contone mawon ngeten terkadang kita hanya etika nggih kaya salat Allahu Akbar bismillah ngene kan nggih mboten napa-napa to jane Allahu Akbar ngene utawa Allahu Akbar kan nggih mboten dosa to jane sah ya sah mawon cuman ngeten pantes napa mboten lah mula teng mriki lho kita saged ngukur niku wau lek pur fikih tok Allahu Akbar ngene utawa salat gawe kaos kotangan kan nggih oleh. Sapa sing ngomong ra oleh wong baina surah wa rukbah yang penting. Cuman masalahe niki dos pundi. Lah niki yo ngono ki halal sah. Iya kitab kabeh muni sah, tapi masalahe pantes napa mboten bahaya dan sebagainya. Niki kula kinten dzauk niki urusane kepada teng mriku nggih. Dados nek menggah kula mirengni nasihat saka pini sepuh niku termasuk nek kaya karnaval itu sebaiknya kita arahaken ngoten malan teng daerah-daerah kita nek biasane ngenekke siang kalau memang itu napa kira-kira bisa mengganggu waktu sholat soalnya niku mengki sing bahaya malih mboten namung ya lek sing jamak sing iso lek penontone sing ra ngerti tau wekane sadurunge zuhur wis nggih ta utawa sing dipacaki sadurunge zuhur wis ngoten delalah biare niku maghrib akhire ilang kabeh zuhur asar lah niki mangke lek sak penontone ridho bisek ridho bima yatawalladu minhu sing nanggung dosane sing penonton ra salat sapa ya panitiane mila
teng mriki lho, dados sing anu nggih. Mila akhire rumiyin para bini sepuh saking para masayih Tulungagung menika ngarahaken ngoten, ngarahaken nek umpamane di daerah kita Agustusan ngoten niku nggih, kita berusaha aja sampai ninggalke salat menika. Dados nek saged digawe misale karnaval niku minggu enjing, kan wektune rada longgar ngoten. Lek siang niku pun ndak mungkin arep budal tel jam 12 panas, mesti mundur. Engko wis meh ngasar, akhire delok semakin kompak nek kuwatah akhire maghrib terkadang dereng mari. Niki kula kinten lek niku lek urusan fikih le jamak lil hajat ya lek oleh ing dalem oleh wani ya monggo, cuman napa menika dampak mesti niku mboten sae. Mboten sae. Sebab akhirnya engko sing bal-balan yo melu-melu pisan mengke. Sing bal-balan sing alah wis barang-barang niku mengke nggih. Mila ngoten. Dados walhasil ngeten. Walhasil memang rumusan fikih menika tidak setiap napa sing menurut fikih boleh niku apik diamalaken dereng mesti. Niku ningali daerahipun piyambak-piyambak. Benten kalian sing tiang sing dadi TKI, TKW sing teng mriko niku ndak oleh salat tenan. Ya akhirnya kepeksa golekni kaul sing ngomongni jamak bahkan diropel 5 dan sebagainya ngoten. Ya, timbangane blas ora iso kadang lelek ngoten kan benten malih. Dados artosipun napa ndelok-ndelok kondisi lek teng mriki kula kinten nek kaya karnaval malah kudune kita buntoni. Arti kita buntoni bukan berarti karnaval sing ndak oleh mboten. Kita arahaken dos pundi sing amprih ndak melanggar aturanipun. Dan rumiyin nanti dibahas niki dalam Basul Masail wonten Tulungagung Timur. Nanti dibahas niku. Rumusane nggih pun nanti di-share bolak-balik niku. Intine syarat karnaval niku siji nggih, tidak napa menika tidak membuka aurat. Kemudian tidak ikhtilat. Nah, mula kadang kan ngeten memangipun. Jadi nek karnaval terkadang enten sing nampilke nika lho, sing napa? Suku Dayak. Akhirnya pacane kaya Dayak, wong tuwek-tuwek bayane kaya Dayak nika. Kan nggih tetep kasful aurat panggah ndak oleh alasan apapun. Pakai potongan. Lah, bahkan naudzubillah nate enten tapi mboten daerah mriki, daerah lir-liran mriko. Niku sampai enten jan vulgar sangat nggih. Dadi bos gawe kotangan mawon masyaallah. Tapi tiang jaler wong lanang gawe kotangan iki mung gawe soal cekak gawe masyaallah. Sampai izin tapi terkadang tapi mboten sedaya ngenten jane ora kabeh. Cuman akhirnya LBM Tulungagung Timur bahas tentang napa menika pada dasarnya karnaval itu kan ekspresi mengekspresikan bagian dari niku hub budaya karena memperingati kemerdekaan dan itu bagian sae mboten napa-napa, akan tetapi sing penting carane kan ngoten tok, ora salah. Di antarane di ngati-ngati sebisa mungkin busananya pun juga sing tidak melanggar. Ya, kemudian adat ketimuran kalau bahasane Gus Hadi adat ketimuran niki wae tetap dijaga. Kemudian nomor kalih tidak mengganggu waktu sholat, nggih. Tidak mengganggu waktu sholat, nggih. Carane terus pundi supaya ora ganggu? Nggih saged mawon dilaksanakan minggu pagi misalipun. Di tiap-tiap desa. Lah nggih, oh nggih. Tawa dalu badhe isya nggih saged dan seterusnya ngoten. Nggih. Niki kula kinten ngoten menika. Nggih. Nggih. Dibahas sampai sana niku. Napa? Ini bahas niku kita piyambak. Dalam dari santri pandangan kita kan sing ngene kan gitu. Niku sampai bingung sunan lho hari santri. Ini kan siar. Nggih. Nah, kan ngeten nggih. Cara kaya mauludan ini lho piye kan ngoten nggih. Lah nggih, pada dasarnya kan endi-endi sing saged motivasi menggugah semangat kita untuk kebaikan kan ya apik. Minimal dalile lil wasail hukmul maqasid ngono. Jadi artinya kalau dengan peringatan seperti Maulud kok nambah nih mahabbah kita ning Nabi kan ya apik. Atau diperingati hari santri ben kita ini semakin mempeng musyawarah ngenten iki kan ya apik nih.
Loh sae itu mengingatkan kita semangati santri dan sebagainya. Nah, cuman kan permasalahannya ini harus diwujudkan, aplikasikan dalam perkawis-perkawis sing tetep sing ndak melanggar, ngoten lho. Ya lek kemudian hari santri utawa mauludan kok orkesan ya ora pas. Ngoten lho, tetep akhirnya pada dasarnya semangatnya juga bagus. Nah, ngoten. Mula akhirnya kalau hari santri misalnya atau mauludan pun misalnya jalan sehat ya tetep rambu-rambu nih. Ojo sampai ninggal lho anu mauludan ngenekke karnaval umpama, tapi kok ninggalke salat ya pangkat dosa. Tetep ngoten. Dadi tetep dengan cara-cara sing mboten bertentangan. Ngoten. Terus tetep akhirnya lek dzatiyah hari santrinya bagus, cara kula sae, perlu niku. Kemudian kaya mauludan ngeten tetep, tapi caranipun utawa aplikasi perwujudane niki lho nggih. Niki kedah cara-cara sing ndak melanggar. Mula lek enten terkadang lek rumiyin sik usum. Dadi mauludan kok enek orkes barang ngoten kan mboten leres niki. Masih niate apik tapi wujude ndak apik niku nggih mboten sae. Lah lek rumiyin tasik tapi alhamdulillah sakniki pun dari masing-masing daerah pun mulai mboten enten. Rata-rata minimal sakire sholawatan ngono tok sae niku ngoten lho. Artosipun tetap niat api nek cara Imam Haddad dalam Nasihatul Diniyah Risal Muawana niku ngoten. Niat api nek carane ndak api niki ndak sido api. Utawa napa menika carane api tapi niate ra apik ya ora sido api. Mula lek dadi apik memang angel. Niate kudu apik, perkarane kudu apik iki baru apik. Ngoten. Terus paling dulur undang. Nggih pun ngono. Malah ini hubungan. Monggo. Kan maksudnya membahas sholat itu kan nyerempet yang mauludan. Lo tanpa malah masalah mauludan itu misalnya sang penceramah itu mengungkapkan hadis yang maudhu nih. Tapi beliau jawab ngendikane Kanjeng Nabi. Karena doa kan tidak betul tapi harus jelas maudhu terus mundinya. Masalah muamalah kados man adzama maulidi niku to. Hadise napa niku? Maudhu. Lek fadhailul amal doe boten ono fadhail. Fadhailul amal. Apa jenenge kautamaan ibadah. Nek hukum ya aja. Fadhailul amal ya. Niku lek hadis doe. Nggih, ra apa-apa. Lek maudhu. Kalau maudhu mboten paham. Maudhu niku hadis palsu lho nggih. Terus teng mriku disebutaken hadis Nabi Muhammad man kadzdzaba alayya niku. Wong benar. Sapa wonge goroh atas nama aku kata Nabi. Ya. Maka siap-siap manggoni panggonane teng neraka. Akhiripun makanya hadis niku enten sing lek dhaif angsal sik. Dhaif niku kan sifatnya rawi to namanya. Nek hadisnya matane memang saking Rasulullah, tapi nek maudhu mboten. Nah, cuman ngeten, untuk mengetahui hadis ini maudhu lan mboten. Lah niki lho terkadang. Jadi kados nah, sing repot niku, ingkang repot terus wonten memang enten hadis niku sing maudhu. Lek niku lek memang kita ngerti niku maudhu kok disampaikan iki dawuh Nabi Muhammad jelas haram menika dosa. Tapi lek kita meyakini utawa dalam kitab niku disebutaken iki hadis kala Rasulullah ya wis kita taklid ae ning kitab niku. Cuma memang terkadang sakniki niku kuwatah wong sing ngarani hadis niku maudhu padahal untuk maudhu. Contohnya kados kitab Ihya Imam Ghazali niku enek orang ulama ya enek wong saiki ngarani wong iki maudhu lho. Padahal Imam Ghazali sing angel, cuma sing niki sing ndak kena ditiru. Imam Ghazali itu untuk menilai sahih mbotene ora kaya jalur rawi mawon. Hadis niku wau lah ditulis kemudian diwaca salat istikharah baru diambung lek wani. Oh, sahih iki. Ngono ya. Tapi nek kita mboten saged. Nyipi ketemu Kanjeng Nabi. Nah, cuman maksud kula ngeten. Masih banyak hadis yang diklaim oleh
ghairuna oleh sebelah, maudhu kalau itu dari kitab yang kita terpercaya mu'alif, kita penak melu mu'alif niku mawon. Kita ndak usah ngoten. Tapi nek jelas-jelas maudhu mboten pareng. Aja pisan-pisan diomongin qala Rasulullah. Itu mangke kena hadis man kadzdzaba alayya niku. Mboten walhasil. Cuma nek kita mboten ngerti maudhu, misalnya kita nemokne hadis dalam kitab kasih waktu saja. Wis kita sampaikan, kita berarti taklid jari ini pengarang kasih waktu saja itu adalah hadis Nabi, selesai. Cara kula ya nanggung minimal niki. Tapi lek jelas iki disebutke maudhuun, nah niku mboten oleh. Maksudnya kan ini, jadi dalam konteks maulud niku kan karepe mubalik itu pengen nyemangati wong-wong itu ben semakin cinta Nabi. Man agama maulid ini maksudnya seimbang enggak? Ada wong niat sing sae niku dengan menyampaikan hadis yang enggak imbang. Niku doa mangkal jelas maudhu mboten oleh. Nek jelas maudhu jelas enggak imbang. Ya, cuman yang perlu digariskan itu kita itu kejelasan kemaudhuannya itu kita harus betul-betul ada penjelasan dari ahli hadis. Jangan sampai kita hanya menukil dari kata orang-orang yang tidak jelas apakah dia ahli hadis atau tidak. Jadi harus betul-betul ditakrij. Kita tanyakan dulu kepada ahli hadis itu, sehingga kita benar-benar jangan-jangan itu hadis kemudian dituduh orang maudhu, kita ngikuti yang maudhu. Berarti kan kita menuduh yang hadis menjadi tidak hadis. Atau ya, itu tidak hadis kita anggap hadis. Karena kita tidak ahli hadis ya, yang tidak dalam bidang kita tidak menguasai itu ya tidak usah menghukum. Nah, akhirnya mula ngenten iki, makanya sing kula maksud jadi man adzama maulidin itu memang enten sing dawuhne langsung hadza maudhu. Tapi enten mangke sing dawuhke niku mboten. Nah, teng mriki lho, perbedaan ini lho. Berarti sing mukhtalaf di dalam penilaian. Ngeten masalah ini. Masalahnya mauludan itu zaman Nabi kan dari wonten. Dari wonten. Kita iki wae. Mboten dimeriahni. Sampun, tapi bentuknya poso. Lagi, lah mboten dereng napa jenengan dawuh manado maulidi. Mudhe dereng lakoni. Biasane jenengan dawuh mesti lakoni biasa. Yo ekspresine niku napa kaya perayaan kaya ngeten iki ngoten kan mboten. Nggih sampun kok. Ya ora-ora ngoten lho. Ini di kurun kan sedaya sing tidak oleh jenengan iki mesti lakoni. Ekspresine siji-siji. Tapi seakan-akan sering dikutarakan disampaikan. Nggih. Nggih. Nambah mahabbah. Ora kaya antep kok niku. Nggih gedor ya antep. Nggih golek dhuwit kudu dalu sampeyan Wong sing ngaku nyawane yo siji nek kon. Ya arene. Disamane kadung-kadung semau itu terus amplop itu marung niki. Marung yo semare soke. Coba. Lek teng mriki enten ngeten nggih. Napa enten dalil niku qala al-Ustaz al-Imam al-Hafidz al-Musnad ad-Dr. Habib Abdullah bin Abdul Qadir Bafaqih bi anna qaulahu sallallahu alaihi wasallam man azzama maulidi kuntu syafi'an lahu yaumal qiyamah ma rawahu Ibnu Asakir fit tarikh fil juz'il awal sahifah sittin wa qala adz-Dzahabi sahih isnaduhu. Niki anu napa menika niki dawuh. Terus enten terus teng dalil kitab Madarij Suudi Syarah Al-Barzanji qala sallallahu alaihi wasallam man azzama maulidi kuntu syafi'an lahu yaumal qiyamah. Terus gitu loh. Jadi sing termasuk milo ngeten, ya memang ada yang mengatakan langsung maudhu, tapi miturut dawuh niki sing dawuh Dr. Al-Habib Abdullah bin Abdul Qadir Bafaqih niku nggih ahli hadis bi anna qaulahu sallallahu alaihi wasallam man azzama maulidi kuntu syafi'an lahu yaumal qiyamah iku ma rawahu sapa Ibnu Asakir fit tarikh dalam kitab tarikh ma rawahu Ibnu Asakir. Dados memang mukhtalaf di dalam penyebutan. Cuman cara kula
ketika kita ada mukhtalaf siji maudhu siji ora, sing apik ora usah ritek. Tapi kita ndak berani mengvonis mesti. Nah, kita ndak, karena mukhtalaf. Sami kalian bahasane al khurud minal khilaf mustaham nika iki. Dadi lek siji ngomongne haram, siji ngomongne oleh, apike ditinggal tarku afdol. Siji wajib, siji ora wajib, lek ngono apike dilakoni, ngoten. Lah niki siji ngomongke maudhu, siji ora. Kalau kita sebagai seorang dai, prayogine golek dalil liya mawon. Dalil liya mawon sing ora mukhtalaf niki wau. Tapi lek enek sing ngungkap ning ngene ya aja langsung kok wah neraka maudhu kuwi lho, aja wong ngene sing dawuh ora ya ngoten lho nggih. Terus pundi ngoten maksude. Dados karepe nek ngukumi wong liya kalau memang itu si enek celah ya kita husnudzon mawon, nek kangge awake dhewe sing rodok ngati ngoten mawon. Aja kuwalik, golek wong liya kuwereng nek awake dhewe weng. Niki kuwalik menika. Munggah kula ngaten. Dados niki rumiyin kula kemutan pas bahasan di grup WA santri alumni santri Lirboyo niku bahas niku. Akhirnya mukhtalaf pun. Mukhtalaf memang ditemukan. Memang meskipun banyak yang mengatakan maudhu, tapi termasuk kitab niki wau Al Habib Dr. Bafakih niki wau malah dawuh nih itu marawahu Ibnu Asakir. Bahkan ada yang mengatakan isnadu sahih. Lah ngoten nih. Terus walhasil napa kita apike ora usah gawe dalil kuwi, cuman lek enek sing gawe dalil yo behne ngoten mawon. Terus pundi? Itu Habib niku wau. Niki Malang nih. Niki beliau kondang al hadis niki. Nggih. Al Hafidz Al Musnid Ad Dr. Habib Abdullah bin Abdul Qadir Bafakih bi anna qaul niku ahlul hadis beliau niki. Terus al hadis ya. Ya lek perkara kula sing dadi mubalek narang niku jenenge wong ngudune manggil Nabi ini kan anek mahabbah, mesti anek mahabbah. Ini lek mahabbah terus piye? Mahabbah itu kan manut tidak lampai Rasul kan jadi mahabbah. Nggih lek niku Rasul kan hubungane niku. Jadi lek ora mahabbah, ora melok tidak lampai sunah Rasul kan syafaat yo ora enek. Nggih lek intine jane nggih ngoten. Cuman kan kadang mubalek menika terkadang nggih golek dalil kan sak temune ngono ya. Nggih, atosipun ngoten lah. Kila hanya status hadis kala wau man adzama maulidi itu napa mukhtalaf. Mukhtalaf ulama penilaianipun enten sing dawuhaken maudhu, enten sing dawuhake mboten. Cuman ketika ngeten iki sing apik lek sebagian ngomongke maudhu, sebagian mboten prayogine. Menurut kula niki kula ketika kita menyampaikan niku ndak usah gawe sing ngoten niku. Kita berusaha golek sing dalil-dalil sahih pirang-pirang kok jane Quran hadis sing sahih. Cuman lek enten sing nyampaikan niku ya ampun kita husnudzon ya wong enek dasare mawon yo ngoten nek cara kula. Allah a'lam. Nggih. Nggih. Ini untuk jamak takhir yang kami tanyakan. Sesuk. Enggak. Jamak takhir kami Pak. Jamak takhir. Itu letaknya kan niat pada awal waktu sholat yang pertama. Iya. Ora sholat Pak. Urung sholat. Waktu yang pertama. Waktunya yang pertama. Niat. Ya, sholat niatnya pada itu. Ya. Terus ketika kita melaksanakan pada waktunya sholat, umpama pada waktu itu tidak usah niat jamak langsung sholat fardhu, itu apa boleh? Sebab di awal tidak niat, itu apa boleh? Ya boleh ya itu. Jamak takhir. Dulu kali ngasar, Salatnya loro. di sholat ngasar. Ya. Terus dua malam itu sama niat jamak takhir apa ya? Dua jamak sah. Pada waktu melaksanakan itu jamak takhir ya. Di sholat di waktu sholat itu nanti ada niat. Nanti pada waktu sholat pelaksanaan sholat asar itu
Tidak usah niat boleh, niat pun boleh juga. Ngoten. Ya terus misalnya kalau langsung sholat zuhur, neng waktu saat ngasar niku wau, wis niate wis kan mengke menan. Niku pemora usah menghadirkan niat jamak takhir ngoten nggih pun asal. Pun asal. Niat to pisan ning kono ya malah oleh. Ngoten. Oke. Tapi niat pada waktu yang awal itu wajib hukumnya. Jadi menjadi syarat, bahkan paling terakhir ya, paling terakhir niat itu diniatkan waktu sholat yang pertama tadi masih bisa atau muat untuk sholat, mengerjakan sholat niku. Pokoknya waktu zuhur karek titik mengamot kangge sholat zuhur misalnya niku batas terakhir oleh niat. Walaupun itu dikosor ya, tidak usah diambil ya. Walaupun dikosor ya. Iya. Cuma beda dalam ekspresinya itu antara jamak takdim, jamak takhir dan qasar itu kan syarat-syaratnya sudah tidak sama. Maksud saya itu dalam pelaksanaan sholat zuhur yang ada dalam waktu ngasar itu masih ada embel-embel jamak takdirin nopo mboten. Iya. Menjalankan sholat zuhur niku nopo das ndak niat cuma sholat zuhur toh, apakah ada harus disertai embel-embel jamak takhir? Ya makanya dijawab tadi ketika sholat zuhur pada waktu ngasar meskipun tidak menyebutkan jamak takhir itu sah, apalagi menyebutkan aku ya jamak takhir zuhur tidak apa-apa. Tapi bahasan kemarin jenenge niat ini kan dibarengi ketika takbiratul ihram. Masa wis takbiratul ihram biasa sekarang tak jamak takhirnya itu apa takbiratul ihram? Kan sholatnya niat ingsun sholat. Ya apa sing wajib ki takdim, jamak takdim. Iya. Takdim wajib niat takbiratul ihram. Kalau jamak takdim itu niat jamak takdim nanti misalnya ya ngasar dengan zuhur. Pada waktu sholat yang pertama ketika menjalankan sholat zuhur itu harus berniat ya Allah sholat asar kula sholati pindah wonten zuhur jamak takdim. Niku harus ada niat ketika menjalankan sholat yang pertama. Bahasa niat takhir iki mawon nggih saya rasa perlu dikritisi. Mergane pengertian niat itu kan adalah waktu sayi muktaronan bifi'lihi. Jadi menyengaja melakukan sesuatu bersamaan dengan melakukannya. Nah, padahal misalkan seorang itu mau jamak takhir zuhur dan asar. Tadi kan teksnya ketika zuhur kan harus niat ya, niat untuk melakukan jamak takhir. Padahal ketika zuhur ini kan belum melakukan sholat. Itu bukan sholatnya. Loh, maksudnya kalau di pengertian niat dalam teks ini kan perlu dikritisi. Penjelasannya seperti apa? Padahal kan niat itu bersamaan dengan melakukan, kata maksudnya. Nggih niku tanyaane Pak Miftah niku ya apa jenenge melandasi dalil ya ora salah. Ning teng kitab-kitab lintu niku niat teng mriku niku dipun artikaken ngazam. Ngazam niku dereng nglakoni. Jadi wajib ngazam salatku dhuwur engko tak jamak takhir tengene ngasar. Niku ngazam jenenge. Ngerti nggih? Ngazmu nggih nejo. Jadi mungkin kalau teksnya ini niat yang masuk ngazam. Nggih ngerot dawuh jenengan. Ngazam iki. Niat itu niat sholat atau azam sholat apa niat ngakhirke. Lek wajib niku niat ngono, tak ketemu iki. Niat jam'i takhir ngoten fil awal fil ula. Iya, itu maksudnya kan niat ngakhirke kan. Nggih. Niku ngeten. Niat sholat loh, ketika waktu sholat pertama apa usolli fa boten kan?
minimal nawaitu takhirad dhuhri ilal asri li ajma'a bainahuma cara di bahasa Arab nih. Niat ingsun ngakhirke salat zuhur di wonten wekdal asar kalau dijamak. Artinya niat itu niat bukan niat sholat loh, bukan usolli, tapi niat kerentak, niat kisaran tak jamak itu memang bener niat ora azam. Niku lho niki genahne nawai tak kira. Mungkin niku nggih nggon muktarinan difi'lihi lho. Mas Miftah niku. Dalam hal jamak tapi bukan peragaan sholat. Sajane bahasa yang tepat nggih azam niku. Loh, azam dengan niat enggak sama loh. Nggih. Menawi jamak takdim antara zuhur kali asar wau salat pertama salat zuhur terus salat asar. Terus menawi salat takbir itu nanti terus pun dirian zuhure terus asar apa asar yin terserah dapat gal terus zuhur takbir pun akhir pun apa terserah zuhure yin terus asar waktu zuhur membahas terus asar Sampeyan iki ndelok mobil iki. Jamak takhir. Cobi ngeten cekap nggih. Nggih, urun rembug ngeten. Wau dadi kan nek salat niku jamak, rin jamak takdim nggih. Nek jamak takdim niku niat jamak harus pada waktu salat yang pertama. Baik pada takbiratul ihram sing penting durung salam. Niki kalau jamak takdim. Lajeng kalau jamak takdim kudu dhisikake anu sing awal baru sing nomor kalih. Kemudian kalau jamak takhir niku harus niat mengakhirkan, ngeten lho. Mengakhirkan sholat yang pertama pada waktu yang kedua. Tujuan niat itu sebenarnya untuk membedakan ngakhirke sholat sing dosa karo sing boten. Mula ada niat, orang niat sholat lho niki. Lek niat sholat malah azam mau ngono lho ya. Sebab qasdu syai' muqtaronan bi fi'li lek niat. Lah niki jane ya niat tapi ngakhirke sholat orang niat sholati. Ngoten. Niat ngakhirke. Mula biasane diwarai nek nika nawaitu ta'khiradz zuhri ilal asri li ajma'a bainahuma. Jadi niat itu loh yang harus ada pada waktu sholat yang pertama. Kemudian kalau pada waktu sholat pertama empun niat mengakhirkan sholat pertama ke sholat kedua, nisbati zuhur ke sholat asar, mangke ketika sudah masuk waktu asar ngelakoni jamak takhir. Jamak takhir itu niatnya ora wajib, muni jamak takhirin mboten wajib, wong niate mau sudah, niat ngakhirke sudah. Tapi sunnah mawon, nyebutke jamak takhir sunnah mawon. Nomor kali nanti sing dhisik sing endi kenek bolak-balik kenek, duhur kenek. Jadi duhur dhisik terus asar niki sing paling apik pangeh tetep tartib. Duhur dhisik tetep bar ngono asar. Tapi lek umpama ngasar dhisik boleh. Kenapa? Karena asar itu waktuhu sahibul wakti. Cuma lek anu sing sae sing apik sing pripun tetep masih jamak takhir tartib luwih apik afdol. Dadi dhuwur dhisik bar ngoten asar. Ngoten. Niki perbedaan jamak takhir kalian jamak takdim. Terima kasih pertanyaannya ora apa-apa ngerek. Nggih angsal. Terus berarti langsung mawon sholli fardhu dhuhri. Boleh pun nek jamak takhir boleh. Berarti kan tetap pada waktu takbiratul sholli fardhu dhuhri.
Nggih, lek niku panggah. Niku panggah qasdul fi'li ta'yin fardhiyah usolli fardhu dhuhri Allahu akbar. Masuk jamak takhir pun sah niku. Walaupun itu kosron. Wah, lek kosor mboten. Nek kosor kudu wajib nambahi kosron pada takbiratul ihram. Tapi nek jamak mboten. Ndak harus takbirat pada waktu takbiratul ihram. Nek kosor harus. Mula ngeten, dalam niat salat niku nek salat niku fardu sing wajib dalam niat napa? Qasdul fi'li ta'yin fardhiyah, usolli fardhu dhuhri. Tapi kalau dia jadi makmum wajib nambah makmuman. Kalau salate kosor wajib nambah kosron. Ngoten. Kosron tok pun. Usolli fardhu dhuhri kosron Allahu akbar pun sah. Ngoten. Tapi syaratnya kosor ada 2. Oh nggih, teman, mengke syaratnya anu iki namung niat mawon nggih, namung niat mawon. Terus tapi berarti nek jamak napa nek jamak takhir niku niat mengakhirkan pada waktu salat yang pertama. Berarti nek pun manjing waktu salat yang kedua umpama niate kaya salat biasa ya kenek mawon mboten napa-napa. Pada waktu asar salat dhuwur dhisik usolli fardhu dhuhri Allahu akbar. Sah mawon. Asar bar ngono bar salam usolli fardhul asri Allahu akbar sah mawon. Nggih, itu lah jarine jamak kok ora niat jamak. Niate kan mau punten. Di waktu sholat yang pertama, cuman mangke teng Nihayatul Muhtaj niku insyaallah sunnah. Masih jamak takhir nambah nih kata-kata jamak takhirin niku sunnah mawon. Cara ndak mboten napa-napa. Kalau kosor tetap ya. Lek kosor kedah nggih. Niku bedanipun. Terakhir karena waktunya sudah mepet, yang terakhir ya. Padahal yang lebih afdol ya. Kalau zaman dulu kan numpak jalan, waktu ini numpak mobil, saya nyetiri kita piyambak. Kalau perjalanan jauh itu lebih utama diselari waktunya dewe-dewe, apa di jamak. Kalau numpak mobil, yang nyetiri kita piyambak. Waktu numpak bis. Ada di jamak. Dan boleh dilaksanakan di mana-mana tempat sholat itu. Gitulah maksudnya. Apa ngamal ilmu? Ini di dalam masalah kosor, jamak takdim, jamak takhir dan kosor itu kan merupakan rukhsah yang kaitannya dengan bepergian dong. Kalau sudah bepergiannya itu sudah diperbolehkan kosor dan jamak, ya dalam menjalankan itu hukumnya bagaimana gitu loh. Utamanya utama Pak jamak. Ya pripun iki? Lebih utama mana? Utama jamak. Utama jamak karena alasan ngamal nih kan. Oke. Niku jane wonten mangke dalam bab-bab jamak niku wonten. Jadi kalau napa kan enten kalau perjalanan itu sudah ada napa? Dua marhalah. Niku sing apik malah nglakoni rukhsah. Nglakoni rukhsah. Tapi nek perjalanan dereng, misalnya kita sik arep ning Surabaya, kenyataane perjalanan kita dereng teko dua marhalah. Lek iku sing apik tetep itmam dulu. Meskipun cara jamak kosor ya wis oleh. Kan ngeten. Ngeten. Jadi oleh. Jadi ngeten lho. Pertama syarat jamak kosor, rencana perjalanan yang akan ditempuh niku enten 81 kilo, dua marhalah. Nggih. Misalnya kita jelas pengen arep ning Surabaya ning makome Sunan Ampel. Nggih. Makam Gus Dur dereng Jombang aja. Kita ke Surabaya. Dan terus berarti satu perjalanan kita niki rencana enten dua marhalah atau dua pos wau. Berarti kita sudah boleh untuk syarat jamak kosor pun angsal. Terus pertanyaan nih, kapan kita boleh menjamak? Idza kharaja ansuril balad, nek mus metu saka batas desane. Misale kula desa kula Ngranti. Berarti
aku oleh mulai jamak ketika metu teko Gesian atau teko Kendal Bulur, ngoten lho. Itu sudah boleh kita mulai menjamak. Pun oleh karena sudah keluar dari batas desane. Cuman pertanyaane ngeten, api endi jamak utawa qasar karo ora? Kalau perjalanan itu kita belum sampai secara nyata belum sampai 2 marhalah, sing afdol niku itmam. Itmam niku mboten dijamak, mboten dikosor. Senajan cara dijamak nggih pun oleh. Metu saka desa mawon pun oleh kok. Ngoten lho nggih. Pun angsal ngaten. Ning lek wis ramakalah apike dijamak. Nggih, cuman biasanya nek wis lunga ngoten wis ora mikir apik elek, sing penting oleh apa ora gitu. Karena memang napa menika safar niku madinatul masyaqqah. Memang rata-rata kan tempat penyonone masyaqqah. Mula niki lho, sebenarnya dari segi logika, misale enek wong becak saka mriki teng Tulungagung, becak karo numpak pesawat mulai mriki sampai Arab niku kira-kira rekoso sing becak kene Tulungagung niku lek ndelok masyaqqah. Tapi dari segi hukum mboten, tetap jarak 2 marhalah lebih itu madinatul masyaqqah. Meskipun secara nyata mboten enten masyaqqah, tapi sampun madinah, tempat penyonone masyaqqah sing sehingga hukum berlaku. Dadi wong becak mriki Tulungagung senajan wi rekoso paribasan keringete sak grontol-grontol ya tetep urung oleh jamak. Meskipun bil fa'li secara nyata masyaqqah. Lah niki lho kadang hukum niku sing ditingali bukan kenyataane tapi madinah. Sami kalian tilang-tilem. Wong turu niku sing turu mboten netepne pantate. Niku batal tilem napa wudune batal. Kenapa? Karena madinatu khurujire. Tempat penyonone keluar angin. Lah saiki lek wong turu tapi pantat dubure diplaster. Iku pripun? Jelas iku ndak akan keluar, ya tetap batal. Sebab Madinah, lek Madinah niku ndak memperdulikan bil kenyataane utawi mbotenipun ngaten. Wallahu alam. Lek ringgo nate to juga oleh mah. Nggih mboten. Nggih, lek jelas. Jawaban iki mau dadi. Fokusnya nek kita kenal sifatu saja. Niki saking dawuhipun Imam Abu Hanifah, pertanyaan saking Bandung kula wau dipun jawab mengenai Abdul Mahma dijamak atau tidak. Jadi menjamak sholat itu ada kalanya dijamak itu menurut Imam Abu Hanifah itu tidak baik, ya boleh tapi tidak baik. Ada kalanya yang hukumnya wajib, kalau tidak dijamak itu nanti ada bahaya. Ada kalanya tak wacani mawon ya ben suwi. Bismillahirrahmanirrahim. Walah malah hilang. Duh, hilang. Dorong temu ra ilang. Niku wonten sifatus saja niku nggih jamak takhir, jamak takhir. Imam Abu Hanifah teng mriku malah menghukumi ya aja gampang-gampang jamak krana alasane nyebabne wazifah dari waktu sholat. Dari salah satunya waktu sholat yang dijamak itu kosong, mengkosongkan waktu yang sudah menjadi ketetapan untuk menjalankan ibadah, di situ kurang afdal. Hukumnya ngaten lek saged niku setiap waktu diisi, karena itu tadi adanya rukhsah, adanya itu kemasyakotan akan diperbolehkan. Bahkan ada yang wajib, itu saja. Terus niki buat terakhir ya. Ditutup doa dumateng sinten. Itu untuk selanjutnya ngobar-ngabar nanti di Bandung ya. Bandung.
Ya nyusul, tempat nyusul. Rumah nyusul. Nggih. Niki kawula usul dumateng terutama Bapak pengurus MBJN Upakel